Karo masak aku ki ngenes banget. Lah piye Kang Gareng? Lah ora tau mayang-mayang pisan genteni dalange. Oh. Ora apa-apa kan Pak Dalang menika nembe wawancara. Sapa ngerti sesuk Pak dhewe diboyong ana ing Jepang nggih, Bu. Wah. Ana ing Jepang kono ya mula diwawancara sik. Nembang Kang Gareng. Nembang. Ya. Ayo nembang apa? Ning nang monggo. Ngang. Nggo ngundang metune Bagong. Wah, ngundang Bagong iki ngundang apa iki? Sore-sore oke. padang bulan. Ayo kanca padha dolanan. Rene-rene bebarengan. Rame-rame Wah, jan bayang temenanan iki kok. sawah kok awe-awe kaya-kaya ngelingake kanca kabeh Yo. asale saka tela iku tandane apa Alah, betul. asale saka tela yen ra padha atine rada gelo aja ngono mas aja ngono Aja ngono. Yo. aku Dangdut yo. Wah, asik temenanan. Oslo. sore-sore Padang bulan. Hei, ya. padha dolanan rene-rene bebarengan Bebarengan. rame gocekan kae rambulane Buka. yen disawang kok gawe-gawe kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja padha sore-sore asale saka tela Iku tambane insto. asale saka tela ati rada gelo aja ngono mas aja ngono aku janji mas aku mengkagelo Hae. Jan bayang temenanan. Temenanan. Mono terus arek alhamdulillah to kowe. Oh iya. Alhamdulillah inggih ing dalu punika saged kalampahan malih nglampahi ringgit Purwakanthi 3 kelir. Oh. Sitok ngono kok. Sitok. Maksudnya iki 3 apa ya? 3 jagat. Apa sitok kok telu? 3 jagatan. Oh. Nah, karena aku senengane biasane telu Nah, aku sitok wae ora rampung-rampung. Alah mbok kaya biasane Mak dhewe nek wong telu ngono kae lho. Sitok wae suwe dhewe. Sitok wae enten-entenan wis urung kowe ngono. Apa lagi? Sitok kowe go rebutan. Inggih saderenge suka parisuka ngaturaken panuwun dhateng tuan rumah Bu Agnes Nggih. Mas Gading, Mas Gadang, nggih. Pak De Bima, Pak De Bayu. Pak De Bayu. Om Sru, Wisru, Kruk
kru sound, kru syuting. Nah. Pokoke kabeh wae ora iso disebutke siji mbaka siji ya Kang Gareng Kang Petruk. Iya, wis nyengkuyung wak dhewe nggone nglampahi setaune pawenang Iki ki ujupe apa ta jane iki ngene iki? Iki jane ya karo setauning pawenang. Nyetaun wae. Nyetaun berarti wisan. Nyetaun sih. Cara biyen aku ngeteni wong ku wis dadi bayi ya. Wah, Wis setahun e. Wis setahun. setahun. Esuk terus nyewu. Wah. Ning Meninggal nek kuwi aku. ngene sak Piye, Kang Petruk? Suka parisuka ayo padha kintun donga rumiyin dhateng swargi Kisina Nugraha ugi wau wonten pawartos lelayu dalang senior dalang sepuh saking Temanggung Maestro Gagra Kedun nggih Ki Legawa Cipta Karsana kapundhut kersaning Gusti. Monggo dedonga kawiwitan. Cekap. Amin. Kang Petruk. Ayo ngene iki wisan. Iki aku mau dianu Truk. Anu apa? Ana chat saka Bu Agnes. Nggih. Wong iki ujube utawa acarane bengi iki kok diadakke kepiakan ya. Dasare kepiakan kaping 15. 15. Kaping 15. Rolas kok 15. Setahun kok rolas. Rolas setahun ya. Wah lah wong kok senenge karo. Senengane Aku kok senengane ibu. nambahi kok. Terus iki ana utawa mengeti ulang tahun pawenang ingkang kaping setunggal. Tepuk tangan. Wah, Jan. Main. Ora krasa ya Kang Petruk ya. Wah, ora Ora krasa. krasa. Ngerti-ngerti kok wis Setahun. setahun. Uga syukuran, Kang. Syukuran nyukuri luluse pedalangan karawitan SMKI Yogyakarta. Lan muga-muga sing padha neruske ning jenjang luwih dhuwur utawa neruske ngampus muga-muga ketrima kabeh ya Kang Petruk ya. Amin. Muga-muga sing isih ngoyak jalur mandiri sesuk ketampa kabeh Kang Petruk Kang Gareng. Amin. Amin. Aku wis nyicil ayem, Wis ketompo wis kowe? ketampa aku. Oh iya. Oh iya. Rumah sakule ku garap ki tak awur kabeh kok ketampa. Bahasan sing tenanan malah ora ketara. Oh ya. Aku ya wis nyicil buder kok mergo urung lulus-lulus. Kowe rasa mikir sik. Aja lulus sik. Iki uga karawuhan sedulur saking Jepang Mas Petruk. Walah dalah. Saka Japanese idolaku iki. Japanese. Kimochi. Nganu. Arigato gozaimasu. Kok idolaku Jepang ki Mas anu Gareng. Idolaku Pokoke barang. anggere buka apa-apa ki Wah nek ora Jepang aku. ora. Heeh. Nek ora Jepang ora ceran. Maksudnya ki drama Jepang. Bu, Iki kerawuhan Kenjiro Tsuda. Tepuk tangan. Mila niki wau Mas Gading Pawukir mandhap riyen mergi mantap. wawancara. Sapa ngerti pawenang iso Diboyong. diboyong. Iso ditangkap ning Jepang apa ora do kademen sesuk ning kono. Ning ya kudu dadi cencang bocah-bocah mah do klithik antengan. Nah iya kuwi. Mesti do goleki sing ngono-ngono kuwi mau. Mesti goleki Ayo ya perilaku nih. Goleki dom sumurping banyu ki mau. Wis jan baju barat kabeh kok. Wong-wong. Pokoke matur sembah nuwun. Apa ya lek nek Mas ki apa lah karang aku ora iso bahasa Jepang kok ya. Mas. Mas Kenjiro. Sudah niki matur sembah nuwun sampun kepareng rawuh wonten ing dalem tunggul pawenang mriki. Ayo Kang Petruk, gek omongan iki wis tak aturke. Ayo Kang Gareng nggih omongan. Nah, Iki piye? aku ya wis ngaturke. Ayo Ngapa ayo ki? Ngopo ayo? misungsung. Ah iki Mas Kenjiro iki kudune gegendingan tetembangan sing kepenak-kepenak. Nah. Wah, Aku disogoki wong sekambur iki sapa ya iki ya? Ya. Piyayi manca ki wo nek karo budaya Jawa jan wis Wah. kedianan tenan.
Mula kalau mongso Mbok anu menawi ngersake lagu Mas anu gadang. Mas Kenjiro. Ya ora mudeng kok. Oh. Ya ora ngerti ya lagune wong kene ya. Mudeng iki lagu Doraemon nek wong kono gitu. Baling bambu ngono. Kowe agane komplit Mas. Gareng Mas Petro Wah, komplit. iki komplit malah keporo ya Turah. Nganggo keris barang yoga gini. Wah, iya ngeduwung barang kok. Wah. Gandeng spesial anniversary pawenang yang ke-1. Mula tak sewake kabeh. Wah, kowe iki sing nyewa. Oh, lha piye udono. Kabeh do bagus isih enom-enom. Wah, Bagus. Beda karo yagaku dhuwur. Ora jak ngene kuwi wis ngantuk-antuk. Sing genter. Ya, ora wani. Yamene kuwi wis minggat. Wis minggat, tak gendeni sedela kula gendenane, Pak. Sirna Marga Mlayu. Oh, nggih niki aja lali kowe Mas Petro. piye? Ugi kerawuhan dalang kondang. Nah, iki. Dalang maestro pepunden kula, Nggih. idola kula. Nggih. Pak Jumbo saking Magelang tepuk tangan. Mangke Sinten anu, niku? Sinten? Nganu kok Pak Oh, Jumbo niku. ora kenal to kowe? Wah, ora. Nggih, Pak Jumbo ki wong putrane Mayang kok mah nonton Mayang ning kene ya. Wah, ya kuwi gumonku ya kuwi. Tenan. Elek apa ya le mayang ya? Putrane Mayang ki boleh Mayang nanti ora ngerti aku. Kok malah nu iso lak dhewe iki. Tenan. Wah. Wah, jan. Sajake iki wis sengit delok anake terus delok rene. Nah, iya wis. Bosen kita. Bosen. Wah, wong tuwa kok. Heeh to? Wih. Heeh to, Truk? Ora. Oh. Ya karo idep-idep nunggoni ya mau kuwi ya tak WA, Pak. Nek ora nunggoni mending gelut ro aku wae apa piye ya. Ora. Padha karo bapakku Wah. saiki ki ora menyang ngapusi aku. Jare arep menyang arep nyewa bis 3. Nggawa bayang penonton bapakmu. Ora. Kenek to wong iki. Oh, kenek. Nyambi kenek bapakku ki nek ora payu ngejob kenek. Ngecor bataku barang. Anu, ayo iki mau di Bapak Jumbo supados minggah wonten pepanggungan. Nggih. Mbok menawi wonten sak klimah, rong klimah. 1 kata, 2 kata untuk semangat penyemangat utawa kangge penyemangat kanca-kanca pawenang supaya padha solid, padha rukun. Heeh to Kang Petro. Nggih, leres, monggo. Monggo di Duduk. srepeke Mas Oteng. Pelayan kita. Duduk. Matur nuwun sugeng dalu Mas Bagong, Mas Gareng kula. Sugeng dalu, Pak. Tak mboten ngomong-ngomong kalih pitruke mawon, Pak. Mboten sah. Ayo ora Mengke omong. malah curhat. Ora Menika omong ya luweh. namung ngetingalaken pangraos kula kemawon. Sangat terharu kalian kegiatan dalu menika. Nderek mangayu bagya anggenipun ulang tahun pawenang. Anak-anak kula sedaya ketingal cancut gumergut. Mugi-mugi kanthi guyub rukun lan gumergutipun anak-anak pawenang saged nyembuh kabudayan menika saya ngrembaka. Amin. Saya ngrembaka saya sae. Lan kula pitados bilih pawenang kanthi tansah rukun solid seperti ini terus berlatih terus kula pitados sesuk niki calon gegunungane kesenian wonten Ngayogyakarta. Amin ya Allah. Lan ugi selamat kagem Mas Gading panjenengan ing kala mbiyen menika pun gadang-gadang kalian Rama dalah Ibu panjenengan wis kagungan pusaka sing ampuh rukune kanca-kanca niki manunggali kanca-kanca niki mugi-mugi saged membawa Mas Gading mengantarkan Mas Gading ke jenjang yang lebih tinggi, syukur bagi so ngungkuli Kang Rama menika pandonga kula. Amin. Lan ugi matur nuwun dumateng Bu Agnes
sak kulawarga Mas Bayu, Mas Bimo ing tansah mboten jeleh anggenipun kula wentah lari-lari nyumanggaaken lari-lari menawi wonten ingkang nakal monggo pun selentik monggo pun gitik tujuanipun supados daya menika tumuju dhateng kesaenan. Siap, Pak. Gadang, Mas sapa Bagong iki? Truk. Mas Bimo. Ah, Mas Bimo. Dani barang menika nggih. Ora nggo Mas wae ya. Sing ora emas ndasmu kuwi. Modar ora kena ndas. Entuk ndas urung-urung. Nggih niki ya pancen gegadangane wong tuwa kaya ngoten niku. Sing paling pokok panjenengan cara formal panjenengan antuk pelajaran teng sekolahan kudu ngecakke apa dawuhing guru. Ning nek panjenengan ngecakke wonten Jawi, jenengan ya kudune sing stidi. Ningali dalang sapa-sapa boleh. Mesti ana sing apik, mesti ana ala ning mesti ana apike. Lah niki mang cuplik sik apik mawon. Kaya kata niku sing paling pokok. Dadi muga-muga panjenengan do iso dadi penerusi sesepuh-sesepuh. Kados namung mekaten niki saged kula aturaken semangat untuk anak-anak kula pawenang. Mugi tansah ngrembaka lestari kangge sak lami-laminipun. Amin. Matur nuwun, matur nuwun. Amun yen Pak ampun mandhap rumiyin. Dados pundi? Mboten kitang Nyawer bawa napa ngoten. Wah. Kula niku remen sanget kalih swantenipun panjenengan lho, Pak. Wah, prek. Kula prat-prat kepiye to? kula niku isin nek nyuwara ana anak kula niku isin. Lah ya apik aku kok ya. Ah coba duet. Bapak anak duet. Nyuwara napa nggih? Kenembang ngoten. Nggih, bawa napa ngoten, Kula Pak. tak bawa dandang gula mawon mangke kajenge anak-anak waranggana menika sik nerusake. Nggih, Pak. Monggo mangke apa arep teruske nyidam sari, napa arep teruske napa monggo nyemanggaken. Nggih. Piwun niningane pelok cah bagus. Waduh, gleleng. Sing gelir niki sing kok tak bagus ora tunggu. Nah niki anak kula lanang. Sing apik lho. Pamintaku nimasita asih atot runtot tansah reruntungan ing sarina sawa ngine datan kinggang sarambot lamun adoh caketing ati yen cedhak tansah mulat sida asih pindha mimi lan mintuna ayo bareng nimas netepi wajib situasi praya Tepuk tangan kanggo Mbak Jumbo Siswanto. matur nuwun monggo Mas Bagong Mas Gareng Nggih, sembah nuwun, Pak. kalian Nak Petruk Nggih, sembah nuwun. badhe pun lajengaken langgam menapa waranggana monggo panjenengan sing miji kula tak mandhap Sembah nuwun, Pak. nggih Matur sembah nuwun Pak Jumbo sampun pareng gabung
minggah wonten ing pepanggungan kalih kanca-kanca pawenang. Ki sapa Mas Dani sing ditujuk? Apa wis? Kula tak Ndang. nyuwun Mbak Lala. Langgame bajutke nyidam sari Nah, mawon. Mas. Nyamleng banget tak tinggal turu sik. Wah iki iramane langsung gawe rama loro. Oh. Upama nondet ketok entang tok endet. Nah iya, monggo. Nah, iya. Oh, kalau nyamleng temenanan. Pokoke wis krungu suarane Mbak Laras iki. Kepiye, Cek? Pokoke wis krungu suarane Mbak Laras. Ajeng usarane mamah ki jan. Wah, Pret, calon mantune ora mantu-mantunan. Oh ya wis, ya wis. Sekolah dhisik. Oh. Camaba wi calon mahasiswa baru. wih. Ayah. Kepiye Kang Gareng? Sembah nuwun Mbak Laras. Nyamleng to. Wah, jan masuk. Wah, dasare sing gender wah. Kowe uga saka Temanggung. Saking Temanggung, Mas. Produk-produk wong lor iki wah. Wah, Temonjo kabeh. ora lanang ora wedok ya Kang Gareng. Wah. Kang Petruk ya. Iya. Ora lanang ora wedok, ora miring. Wis jan pokoke saapa-apane iki iso apik. di. Aja lali. Apa? Wong pawenang ki duwe bintang tamu paten. Wah, Lah iya. dikaryake, Dikayake wong iki pokoke dicancake. dipentaske. Ora diunggahke gendeng ora marem wong. Ora marem. Ayo disepoti. Nenononononi. Yo, ki bondo kenci yo. Ayo cepet mlayu. Walah kepiye? Ah wis telat medune ngono. Wis telat bali meneh. Telat. Sida ora? Sida.
Sida udu. Ayo rasa mecicil ngono kuwi. Sengit aku nek rocah megelang iki. Wah, aku ya cah Magelang lho. Lah mau kepiye? Sing siji iki Arep kok- kepiye? Ana bapakku lho kepiye? Wah, sengit terus apa kowe? Ayo. Ro iki kok. Oh, Cah kok le pinter. Oh. pinter wae wong di Amin. sekolah kok ora pinter. Sing dalu Mas Resa. Kang dalu Mas Bimo. Pripun kabare sae napa awon? Alhamdulillah setengah-setengah. Sae Kok- napa sae? Kowe ngangkatke jenazah Mas. Sae kabare. Sae Mas alhamdulillah. Alhamdulillah iki rada pilek nika nggih jenengan nggih. Pun mari sakniki. Pun diombeni obat. Obat napa? Ultra flu. Nek nek obat abit. Ah iya. Niki kula kadawan apa Mas? Ayo arep ngopo kono jungkir balik ning kono ya ora apa-apa. Ngetak kowe piye? Iki ana sing njaluk fragmen lho aku iki. Oh, fragmen. Fragmen karo Mbak Mega. Oh. Wah. Engko kowe gandrung to, mlayu mubeng sedayu. Heeh. Ora sendalan. Ora sendalan, ora katokan. Yo. Bar kuwi gelut ro kowe. Ya ora nesu ngono kok Nesu terus. piye kok? Wong rupane ket mau prengat-prengut kaya api-apio. Lah rapi kok. Aja nesu-nesu sa. Aja nesu-nesu. Fragmen apa iki, Gong? Kon Piye, ngopo? Kang Gareng? Fragmen apa? Wis rasa fragmen. Fragmen pokoke. Sumindang Ngedawani wektu. Ulur Fragmen Jawa. Jawa. Dawa ki malah Ayo, penak men. kok. Pokoke saru wae aku wong iku. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Iki pokoke nderek remen tasyakuran pawenang sing kaping setunggal Kaping tahun setunggal, Mas. sing 12 bulan sing awal tahun kemarin Mas Gading pertama bulan Mei tanggal 31 sampai sekarang pokoknya keren banget kuwi wis. Wajar. Dalang-dalang keren dari Yogyakarta. Ah iya. Wah nderek Yo, temen. diunggahke Mbak Mega anu Kang Petruk yo. Yo. Waduh, Ayo. dimungsuhke Mega aku. Wah. Mungsuh Mega pokoke kowe. Waduh. Oh lah, aku ki nunggu sepot ya, ora disepot. Ora disepoti. Oh, kur cerak, Sepote urung nemu nek pancinge aku duwe. kur cerak kene kok dadak disepot. Nah, aku kan suka yang Sepot kok mancing piye kuwi? Ah nek Spot wong golek mancing. sepot kae mesti anak mancing to. Wah, ya gaweanmu mancing kok nang ndi-ndi. Ah iya mula ya ngono kuwi. Prai sekolah ya mancing. Nggih. Fragmen. Ramen apa niki? Mas Galang? Fragmen apa Roro Jonggrang apa-apa ngono lho. Sing apik iki sing gandrung sing gandrung si Mega. Nah. Wah, iya. Resane dadi Oh sing gandrung Resa berarti. Ora, aku bagus soalnya. Kowe kuwi Heeh. bagus. Ning omah duwe kaca pengilon ora kowe? Lah akeh. Tak sili ora duwe. Nyo. Nah, gitu Mas, bagus tenan kaya irus ngene kok ya. Lah to. Apa sing gandrung Mbak Resa Mega ya? ki Ah wonge sing gandrung halus. Resa iki Mas pokoke Mas. Sing gandrung Resa. Cai, Oh, sing gandreng Mas Resa. Mas Resa. Berarti Joko Joko. Bandeng. Joko Budo nek koyo aku. Joko Slewah. Joko. Wis tetembangan mawon. Ya Walah. Ora mah aku. Mah aku sithik wae to. Sithik wae to, ayo to. Ojo ah. Ayo to. Nembang wae ya, Mbak ya. Nggih, manut Mbak, aku wong ki loro manutan apa? Halo. nggih, Mas. Fragmen mawon nggih, Mbak. Mbak manut ro aku kok. Kowe ki do. Ayo to Roro Jonggrang. Ayo. Ayo ayo. Dadi Ayo kowe kuwi Joko Sik Bandeng. dinganu sik, toto ki sik. Nuwun kaya Romi Arsa. Ketoprak kelampahan dening Ki Resa. Tokoh Joko Bandung dipik dangole Ki Resa. Tokoh Roro Jonggrang dipun peragakaken dening Mbak Megalodon. Lan Oh, Mega. dipun iringi kanthi wiyaga karawitan nyangga dosa. Dadi dosane dalange disangga pengrawit. Musuh monggo midhangetaken. yo omongan. Omongan. Ni Mas Roro juga. Wah. Oh, oh. Piye, Kakang? Yo, waktune omongan.
Yuk, yuk. Yo. Yo. Nimas Roro Jonggrang. Roeo. Piye Kakang? Roeo. Ayo, saiki omongan tenan kono, omongan. De tak de. Yo, sing tenan, serius. Duarius yuk. Jonggrang. Apa? Wis cek. Nesu. Nesu. Ora kena nesu. Ora entuk nesu wong dagelan kok nesu ora pasu. Jonggrang. Jonggrang. Piye Kakang? Wis ora dung-dung Mas, wis. Ayo mudhun. Wis ayo mudhun. Tak, lho. Wis gelem wae ya, kayak wis. Ora pokoke kudu disedo, Wis, sedo. sing tenan, sing tenan. Yo. Tenan ae saiki Tenan saiki tenan aku dadi Tenan, penonton tenan. ning kene. Penonton Nimas Roro Jonggrang. Yo, Yo. Jonggrang. Ya aku dadi sapa nek Roro Jonggrang? Bandung. kowe Bandung. Bandung Jawa Barat. Bandung Lautan Api. Wah iya. Wis rasa kekene ngomong gek ora. Nimas Roro Jonggrang. Piye Kakang? Wah, kok ngono kok Kakang, mangone kacang. Ngono kok Kakang. Rene omong. Ora usah gagas penonton iki. Wah, wong wong Jangan di hiraukan prolanu kok. penonton, ya toh. Nek Iya wong penyanyi- deloki kendele alok nek. Pemain kok ora Pemain profesional. ora profesional. Nah, ngono lho. Fokus karo pertunjukan ya. Nah. Ayo. Pet ya aku ngarep. Rungokno. Yo. Nimas Roro Jonggrang. Piye Kakang ket mau nimas-nimes wae lho. Lah ngeri Nimas kalau tak-tok kok doen. Wah. Nimas Roro Jonggrang. Wis second lho Nimas Roro Jonggrang iki. Nimas. Pisan meneh. Kok ganti Jeji Mating Dilam Sari apa-apa. Jeji Mating Tilam Sari. Roro Jonggrang. Piye Kakang? Kowe saka ngendi? Menek nakoni ya sing apikne lho, wis saka ngendi ha ya saka lungguh kene. Oh lah ya cetha. Iya. Nek ceritane rak kowe iki ngopo-ngopo ngono lho. Ya, Aku saka goleki wong bagus-bagus ki lho Kakang. kowe rasa goleki tekan kono-kono Roro Jonggrang. Lah piye? Ning cerakmu wis ana. Endi? Lho. Apa kowe ora weruh gedene semene iki? Oh, kuwi Sik diarani nganu kuwi. Diarani katarak kuwi Jonggrang kuwi mesti. Kowe ngelokke aku katarak. Heeh. Kowe rumangsa ya syukur. Ora bahas katarak, bapakku katarak lho. Lah Wis diganti saringgan wingi. Mana dioperasi nek kata. Wong delok omong wae. Terus kowe kok nanggepi wong delok. Rasa gatekke wong kono-kono. Bakune ning kene iki mung ana aku karo sliramu. Wah, Kaya ya o ya. ayo. Aku kuwi duwe pepinginan. Apa kuwi Kang? Apa kowe ora krasa Roro Jonggrang? Ora. Urung diapa-apake. Urung diapa-apake kok krasa nalarine iki. Apa kowe ora krasa? Ora krasa. Ora. Kok krasa? Piye kok ora krasa kuwi? Waduh. Aku kuwi duwe pepinginan Nimas Roro Jonggrang. Napa niku? Aku kuwi pengen sesandingan karo wujuding. Wujuding. Buta apa piye? Wujuding kajiman. Roro Jonggrang ki ayune ora umum kok wujuding. Lah kowe iki do menengo. Lah sing ngetoprake sapa e? Penonton iki ya berhak mengkritik. Ngeriting ning gomik kuwi. Lumrah iki. Serone ra elok-eloke. Ayo gek lanjut ora Toprake kalah e. ora cerewet bae gek. Ya cerewet bae ketoprak ya Ganti ketoprak. lakone gelon ro telu iki yo. Yo. Wah, keparat. Ya ora ngono lumrah iki. Ya lagi ini gandrung. lagi iki ana dagelan kok wani nantang dalang iki. Hmm. Wah neng jaba ngono wah. Wah, ngopo? Ora apa-apa Yo lanjut. Yo. Action. Aku kuwi pengen sesandingan marang Siliramu ngono lho. wadon. Wong wadon. Iya. Sapa kuwi Kang? Apa kowe dadak takon? Ya takon to. Ya takon. Ana Joko Bandung kok. Iki piye to iki? Joko Bandung iki piye to? Apa kuwi Joko Bandung? Joko Slewah iku ora Joko.
Mbok yo kowe iki kudune tanggap karo pengendikaku iki mau. Disauri Mik. Disauri Mik. Lah kowe iki nyaurana kok disauri Mik. Wah lah iki Rara Jonggrangé ya rada Rada budhek. Kowe aja guyang-guyu. Aku nek nyawang kowe guyu, aduh. Rasane atiku, aduh. Nimas Rara Jonggrang. Bingung ngrasane atiku anggonku arep ngomongke, ngaturke tresnaku marang sliramu, Rara Jonggrang. Seneng aku. Iya. Velocity sik. Ana ketoprak kok Velocity. ya. Iki tenanan e. Ya tenan. Kono wis mikir golek ukara sing wedok ngomong Velocity. Rara Jonggrangé modern. Rara Jonggrang kok gaane TikTokan. Apik iki rong gandrung terus robawa. Ayo bawa yo. Wis rasah Bu. Ya wis. Ya bawa. Tresna kuwi ora digambarke apa-apa. Bakune tresna iki Aku gelem karo sampean tapi ana syaratnya, Mas. apa? Aja angel-angel mergo jaman saiki kuwi apa-apa tinggal. Pajero siji, si Victor Bos siji, terus omah, terus Kowe pengen kuwi? Waduh. Kowe nek arep njaluk sing penting menungso ra doyan tak turuti. menungso ra doyan ki apa? Lah wong ketoprak kok njaluk mobil. Ora, aku njaluk Candi Sewu, Mas. Waduh. Kowe nyuwun apa? Sewengi kudu dadi. Waduh. Iki abot kudu tak lakoni. Kowe njaluk Candi Sewu. Iya. Ora kaya nek Bandung Bondowoso. Aja mung Candi Sewu. Candi 20.000 tak lakoni. Nek nggo tresnaku karo kowe. Kowe njaluk Candi Sewu. Candi Sewu, Mas. Sewengi kudu dadi. Sewengi Yen kudu nganti dadi. kelakon kowe bakal nampa tresnaku kok. Yen Iya. nganti kelakon aku mbangun Candi Sewu kowe nampa tresnaku. Iya, Kakang. Tenan. Heeh. Sius. Sius. Kowe ora ngerti Bandung Bondowoso. Saos ki apa kuwi? Udu saos. Apa? Serius. Oh, serius. Heeh. Yo, yen kowe pancen njaluk Candi Sewu cacahe tak lakon. Bandung Bondowoso ku wong sekti. Yo ngetokke ilmu. Yo. Kocap kacarita. Kei kecap kei mrica. Bandung Bondowoso nalika semanten sigra manggil Jim untuk membuat candi Berjumlah 1.000. berjumlah 1000. Aja kesuwen. Tadi Candi Sewu. Yuk. Roro Ya, iki Jonggrang. wis esuk, iki wis esuk. Wis esuk Iki diitung wis candine. gagak rahino. Hitunge candine Nah. kudu genep 1.000, 1.000. ora oleh utang. Sawang. Yen Tak nganti hitung. ra genep mesti genep. Tak hitunge sik. Piye to kuwi? 1, 2, 3, 9. Pokoke jero terus Oh songo-songo. ya, maksudnya di skip to kuwi. Cacah saiki lah nek ndelok YouTube di skip ngono. Oh iya. Kowe kuwi tak senengi ning kok hitung-hitungan kok ra iso. Waduh. Lah kan iso aku memilih pria baik. Alah. Lah yo aku to. Kok pede tenan to? Pede men to kowe. Kaya bagus-bagus wong rupa karo sendal ra ono bedane. Aduh. Iki Kok tak hitung nih. 1, Hitung. 2, 3, 4, 5. Sawangan hitungan. Skip. Songo. Kuwi Sing wis kurang songo. siji. Heeh. Isih Leh kurang mung ngitung kuwi kepiye?
Di-skip lho. Di-skip. Di-skip. Rumangsaku anggonku gawe bangun candi. Kuwi wis genep 1000 kok. Dadi kurang siji kuwi kepiye? Dihitung meneh coba dihitung. Coba Sampeyan dihitung, sing ngitung Sa. kok nek aku sing ngitung kok dikira aku curang. Siji. Hitung. Tak wangi ngutungke apa piye? Hitungno. Cukup bantu kok. Hitungno. Oh. Waduh, Oh. Waduh. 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 Lah ngitungin ndi di-skip ya an. Candine pancen kurang siji. Ora mungkin lek tetep ngocape 1000 kok. nampan nampa tresnaku marang sliramu apa ora? Aku wis banget tresno karo kowe Rara Jonggrang. Aku emah. Aku wis gaweke candi kanggo sliramu mung kurang siji. Kok kowe kebangetan ora nampa tresnaku? Aku emah Mas, aku pintar memilih Modan. pria yang baik untuk Modan. menemaniku. Syukur. Sengit aku. Kowe kudu nampa tresnaku. Emah Mas, emah. Modan. Kowe moh nampa tresnaku. Aku ki wis tresno tenan karo kowe. Emah Mas. Emah Mas. Kok tegel temen. Bangun candi semono kae nggo proposal barang. Golek semen. Golek tukang. Golek wong. Ora gampang tak kandhani. Wingi tak takoki wonge jare mbok utang kok. Ayo. Lah kuwi rasa tok rembug. Ora ana Bandung bondo Iki kabeh iki kanggo tresnaku meno. Tresnaku marang kowe Rara Jonggrang. Lah kok nek nganti kowe aku ora nampa tresnaku. Kuwi demit sing melu bangun kuwi. Emah Mas, aku emah. Kowe emoh tenan. Emah. Candi sing tak bangun kae ana 999 kowe gemang. Gemang Mas, gemang. Kur kurang siji wae gemang kowe. Gemang Mas. Kacang. Kuwi membuktikan nek cintamu tidak. Bakso. Apa ta ki? Ono bakul kacang tuku sik aku. Kacang. Tuku sik. Tak tuku sik Rene, kacang. Rene. Kacangnya Mas, Ngerebuk Apa? karo mangan sik. Ngerebuk karo mangan. Oh iya aku yo ngelih rumah madang aku mau. Ora ana Bandung bondo saka. Ana. Ayo gek didadekke kek nyanyi kok suwen. Oh yo. Yen pancen kowe ora nampa karo tresnaku. Kacang. Candi sing semono kae. Kowe tak dadekke gelepe Rara Jonggrang. Nah, sampe. Wis dadi candi to ora iso gerak, ora iso ngapa-ngapa. Rampung. Ah wis meneng bae wis dadi Wong candi. demoki apa-apane bebas. Waduh, Kacang. abot sing kudu tak lakoni. Kacang. Gedang. Kuwi mumpung dadi watu ah, kuwi mok kapak-kapake bebas. Kopi. Lah Lho ana bakul. Ya aku ki yo ngerti lho. Mbok ya dituku sik kuwi bakul Oh, to. bakul iki lho. Abot Kuwi ki dadi watu ora omong. Ya, lali. watu kok pecicilan. Lali. Raimu. Kok kaya ngene sing kudu tak sandang. Duh dewa. Malah curhat. Aku tresno karo wong siji. Neng kok kaya mengkene kang dadi lelakone. Yo, Terus ninggal katresnan. Ya. pancen wis kaya mengkene Kudune lelakone. ora jonggrang. Tak trimo. Golek wong wedok liyane nyanyi ninggal katresnan yo lah. Yo. Weh. Nah, Ha ayo. ayo. Yo Nggo ninggal. nambani lara ning atiku. Bangun candi Sang Pluh. Lho. Gek nanggap anyu penyanyi. Penonton kok demok sikile pengetoprak. Penonton ki bebas. Iki bakul kacang sisan ora iki? Sisan. Mumpung ha? sisan kuwi. Mumpung kono Ayo, kono, ayo. Bang. Bakul Kene. kacang. Apa Bang, boleh kene. kat? Hah, Ora kepazan nih kacang. Bang. Kepazan Arep Bang ora? apa? Biasane lintang Duet. asmara kuwi. Gelem to, duet. Duet gelem to, Mas? Duet. Mboten saged basa Jawa, Mas. Wo. Lah bahasane sane apa, Mas? Wis padha wong Jepang kok. Oh, Jepang. Basa Indonesia saged, Mas. Jajar pangkalan, to. Saged. Wis pokoke nembang rombak lala. Wis Purbawasa tak pasrahke. Ding. Basa Indonesiane berhenti apa? Stop. Apa? Apa? Basa Indonesiane apa? Berhenti. Lagi apa kowe? Apa ayo? Basa Apa Indonesia. mik? Apa mik? Stop kuwi lho. Stop lak berhenti to iki. Nah, nek nggonmu apa? Jeda. Ya ora iso. Nek nek nggonku kiri. Kok iso kiri? Lah kae nek nunggang angkot kae kiri-kiri juk mandek. Duar. Berhasil. Biar tenan iki. Berhasil. Ya.
keidalan berhasil. Ayo ninggal katresnan Ya Mas isih Reza. payu kuwi. Isih gayeng ngono kok. Ya Mat Wis Dul. nempangmu ya lah. Sik, Nempang wong loro duet. aku lagi seneng-senenge mayang ya tak medun. Kowe ora sah lungguh. Lah kon mau. Dadi pajangan, derek joget. Joget kowe. Aku kesel bangun candi semono akeh tak kandhani. Endi? Bawa. Wah wis ora. Pasrahke Mbak Waranggono sing ayu-ayu. Ayo. Yo Mbak Laras, Mbak Mega. Langsung terang tung tung. Ayo Mas Bayu Kapres. Monggo. Nggih, matur suwun. Eh, matur nuwun. Menika wonten requestan menapa Kang Gareng? Langsung wae ya ben ceket-ceket. Heeh. Iki ana WA. Wah, suka sapa? Nderek nyimak via live streaming. Keparenga kula nyuwun serampat dipun jogeti dening Ki Kobar Sutriswanto. Menapa Wah, Ki iki. Dimas Brian. Nah, mugi grup keluarga Ageng Pawenang tansah winengku karaharjan Amin. miring sambikala. Amin. Nggih. Matur nuwun. Saking kula Sutopo Becak. Ampun iki. Wis mulai apa Bang? Wah niki enten Wah. nek mboten Mas Sutris nggih Mas Dimas Brian. Apa gepeng wae ya? Napa dikati gepeng? Takon nyakil kok. Oh, Piyak. Ayo. Dikati Mas Gepeng. Ayo Peng. Ayo dikati Mas Gepeng. wis ayo. Meneh kok. Leyake metu. Ayo teruske. Diterus. Pokoke kudu goyang nek urung rampung. Ayo.
Wes mesake tenan iki. Wis kembara bias. Wes minggat. Asik kok ngarapi gepeng. Asik Oh, seneng banget aku nek garapi kepeng. Wes mulai ke mau. Wis mulai. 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 Ayo karang wong sing Arep syuting pocong. syuting. Takoni syuting dadi apa, Peng? Dadi pocong. Sambat karo aku ini. Syuting seprono-seprene kok urung metu ya duwite. Tiwas wis diwedhaki nganti putih kok. Jane ora wedhakan ki wis do wedi kabeh kok. Piye iki Kang Gareng Kang Petruk? Lah ya wis entek ta wis ora ana Wis request. ora ana request. Ora ana lagu sitok. Ora ana Penutupan. Penutupane wis garapi kepeng mau. Wis apik banget lho kuwi penutupane kuwi. Ayo wis nek ngono. Ya gek dosebo. Mengingat jam sudah pukul 23.50. Nah, wis. Tunjung. Udu ta? Utuh. Ora. Arep ya wis. apa? Manut wae, Playonan wis, wae. playon wae. Wes lumrahe srengenge ngulon per nae Turung
Den Ndara kula Ndara Permadi sampun kula tembangke ular kambang idep-idep kalian nenggo dawuhipun paduka Den Ndara Permadi kaki wis ndak antepi anggonku maringi lan mbiyantu sedyaning para Pandhawa antuk papan kang kepenak kanthi babat alas wana marta kaki ndak jaluk samengko saisa muga maringi dalan kanggo para Pandhawa kaki inggih Ndara monggo Ndara dipun kawiti kanthi niat ingkang sae lan tansah meminta marang Sang Hyang Agung supados tansah kalising sambikala nggenira lumampah ngangsalaken papan ingkang prayogi kagem para Pandhawa Ndara. Semareka den prayekna semuriris eka balik tityoni kandhayani trisunde winayang jati dimen ora kesuwen kaki Semar kantinen sak anak-anakmu kanggo nderekke lakuku kaki. Mandekoten sinong ati gawe kelar nararyambak srusutira pamong sang mang rampak Soyong gonggoro
kita mangsa la dalah iki ana satriya bagus cahyane Den kowe sapa lan darbi sedya apa mapan ana ing wana marta kene Den iki ana wujuding buta cat katon catura apa kowe bangsaning jim la dalah wasis iki iya pancen aku sing tunggu alam kajiman kene kowe sapa Den takon marang aku Raden Permadi iya dasar kepara nyata kowe sapa weh ya yen kowe takon karo aku Wilawuk iya dasar kepara nyata duwe sedya apa kowe mapan ana ing alas kene Den anggonku mapan ana ing alas kene ora ana liya kejaba amung bantu marang Kakang Mas Bratasena anggone bakal mbabati alas iki kanggo kamuktening para kadang Pandhawa jebul kowe tunggale satriya kae kang gawe rusak ana ing alam kajimatan ya ana ing alam utawa ana ing praja Indraprastha wah kena pringgake becik bali ya Den isih iman karo bagusmu yen kena tak pringgake becik kowe bali aja ganggu gawe ana ing alas kene utawa ana ing alam kajiman kene kena mbacet ora kena ya mbacet wah nekat bocah iki yen pancen ora gelem minggat saka ngarepan ora gelem bali saka kene ak kuntapke nyawamu Den Ojo endo ayo iso nglawan kowe. Oh. Man,
mandeg. Semareka den prayitna